genggeng galiah gerombolan gajah rupaya ginjal blebuke samya kekintil gading malang-malangan rajang kepalan temah bocah tasih amblasan kayon rebah kepidak kayu lesu keskelsan kodrat telate mancing nawi manuk-manuk pating bleber mamuran bawani mulat bebaya bajul rawa lan juwani ireng ring-iringan medal saking ngerong isih siung ringis-ringis asak hukum yang kekiring nadyan kawat kaliwat ningi kepati parandina kusuma kang katarima ing jiwa ketitik wae manjemana palasara nenggih punika tawarnanira pamadyan Pandhawa Satrio madu para Raden Arjuna ya sang kanan boyo Janaka ya sang Parto Buddha kita kiriten ya sang Mahabau ya sang Anaga Agus warnane turta dibya Sekti Mandra gunapan lamun dadi lananging jagat jagoning dewa Papan kanton pat pono kawan tatur nggih luwah Badranaya kala garing pitung semawa tumpah agung Kopel tomang pono pambiat malaning diyo ingkang dereng kawijining wisan
kita kula wonten timbalan ingkang kadhawuh Gus kepareng nimbali kaliyan ingkang adipun Badranaya lho Kakang andadekno kawruhaniro wigati ninggon kulandang sungkolap petanggon kumikirake panjenenganing Koko Prabu Ndwarawati nggone negake kelawan para Pandhawa wiwit para kadang Pandhawa timbul ana Praja Wirata sabubare sesingitan ana kraton Wirata tulus Paraharja nanging panjenenganing Koko Prabu wiwit nalika semono jengkar saka Praja Wirata tanpa boyan malah dene jago krungu kabar yen Koko Prabu Ndwarawati tarak brata Nendra ana ing Jala Tunda mapan ana dhuwuring sila makandang Kakang yen to panjenengan Koko Prabu wis jarak tega kelawan kadang Pandhawa mangkir biyen Gus jenengan dikandara sampun nggadahi panakra bawa ingkang semanten lebetipun menawi saking pamanggih kula ingkang Rama Prabu Kresna tarak brata Nendra menika mesti wonten sambetanipun kelayan Paduka Ndara Raden Adana sakadang sabab tanggal jawabipun ingkang Raka Ndwarawati kaliyan Pandhawa menika boten enteng lho Gus menapa malih menawi ngantos Kurawa menika mangke angekahi Indraprastha boten murwa boten saged dipun selaki perang kadang tartamtu mati lah wonten mriki menika mangke awratipun ingkang Raka Ndwarawati Kakang Semar iya monggo wanti dawuh pangandikane Kanjeng Hyang Prabu Wirata alasan para pepundhen kalamun dina iki aku kenen sumusul marang Jala Tunda kenen mindrane Koko Prabu Sri Bathara Kresna priye Kakang Badraya miturut saka panemunira nggih Gus kula pitados menawi Paduka Ndara kepareng nyarirani lumawat dhumateng Jala Tunda amargi kelawan ingkang napa Prabu Kresna bilih menika mangke badhe dados sarana udharing semedi wonten nampi nugrahaning Bathara Kang Gareng apa? Wah, bola bali sinuwun Ndrawati nek karo Ndra Janaka ibarat suruh rumah lan korpe yang disawang siji rupane dicicit tunggal rasane ra ngono kae. Wah iya. Mulane nek didinggon anggere ning Prabu Kresna mesti eneng Ndra Janaka. Lho, iki kaya ngono kuwi. Apa iya? Ayo. Mergane penyanyi loro ora iso pisah. Jambe sini kan. Mulane nek Sinuwun Ndrawati nek karo Ndara Janaka kepareng lenggah wah Janaka tuku nyawang ora. Meneng-meneng tenan terus. Sawangen. Pemangsaku kok ora ana bedane. Iya pancen yo ngono. Padha cerone karo aku nunggu karo Gareng neng lincak. Esuk rebutan umur. Jan persis jambe sini kan. Wong kuwe kok karo Ndara Janaka. Lho, ra padha to kuwi. Eneng Ndara Janaka eneng Sinuwun Ndrawati, eneng Gareng ku jeneng Bagong, eneng Pur ku jeneng Mariji. Kandengan dhewe-dhewe. Kowe duwe enton karo. Alah kepiye to. Saya kira duwe klub dhewe-dhewe to. Ngono to. Perkara
Adi. Aku gandeng aku karo pur kowe. Ayo. Ayo wis. Ora mangsaku. Ayo wis sawangen. Ora kaya nang kula karo nangetan. Kula karo nangetan iki nyondro kok karep dhewe ora. Sasampunipun paduka Ndara Badhe. Lumawan dumateng Jara Tunda kula nderek mangayu bagya Gus. Mugi-mugi saged pinanggih kelawan ingkang raka tuwin kasebatan ingkang dipun sedya. Mulat mara sangaraduna esmu kamanungsan
wujuding harap kula ingkang katelapak. Siku dendaning dewa. Wah, bakal kayono tejo manter nyodolaneng. Wangune tejaning satya kang parak lotopo kaya iki marganing tanganku. Coba tak perpekane.
maku ah. Ono kawan ulang dara sing ati-ati. Ono macan bisa tata jalma. Nggih. Ati-ati truk macan tata jalma. Ya. Kok ati-ati kok. Apa? Nek macan iso tata jalma. Akeh rugi to wis. Macan iso tata jalma. Ah, zaman kemajuan kok ora perlu gumun, Truk. Zaman kemajuan macan bisa tata jalma. Entenono setahun kabeh jalma tata macan. Jalma tata macan. Asangka canggih kahanan. Kebiasaan ora perlu gumun. Ngono. Wis jelek dadi wong lanang iso dadi wong wedok. Lho kepiye to? Saiki kahanan iku macem-macem. Ora montok dimontoke. Iso saiki ora perlu gumun. Ora bangir-bangirke ana piye to. Kurang doble-doble. Ayo wae selerane wong iki dhewe-dhewe. Ayo. Mengko dhisik. Kowe kadang kang dadi laku. Kowe sapa? Latal. Aku kang mau reksa alas tunggul kene. Kowe takon kang dadi jenengku aku Singa Bremara. Singa Bremara. Yo. Kowe sapa, Gus? Pamadyaning Pandhawa. Satria Madukara Raden Arjuna. Raden Arjuna. Ya Raden Permati. Raden Permati. Sing irunge mlentung sapa? Kareng. Sing irunge dawa Petro. Sing lambene ndumble sapa? Prek. Ditakoni, "Mas, ora ngaku aku." Ora bakal ngaku. Lho, Gus Lawungan. Ah iya, Lawungan kok karo macan. Ora urung nek kali nen golek iki ra urung ya tegel ra urung. Nek kepepet. Yo ora mulane ora bakal gak alamatku. Lutai ra ilo-iloe. Kowe pokoke aja dong aku. Golek glumut ra urung. Apa meneh sing ora petapelek. Kebayani. Mulai sing jodoh diketati pokoke. Gak kasih rombongan. Malah rombongan. Salah gareng aku. Ora urung kowe mantane kowe golek kowe. Omahe gareng kae ngendi golek pateni. Petro yo ngono. Ngaku Petro main ngendi golek temu patenane aku semara temu. Ngaku ra ngaku jeneng kurang ngaku alamat. Wis to diteko-tekono wa. Bagong niku omahe pundi iki? Ora ketemu. Wah, kuwi jenenge Bagong kuwi. Lho, sik ngerti. Dadi ngomong ambilmu dhewe no. Oh iya to. Rekane karepe yo. Ora ya apa kowe. Arek kaya mingar-mingger. Caplok ra urung. Dasare iki julung. Apa kowe lo lahirku? Ayo kowe biyen lahirmu bareng karo surupe sengenge. Ya nek sida lahir, nek bali mlebu. Rupamu lho ngono ora. Sabda popo dene kowe kadang kang dadi laku. Aku njaluk kancamu siji wae. Aku njaluk kancamu siji wae ndi sing mbulungake. Para tata para mangsa sebab pangan untek
arep mlebu ngalasi kabeh padha semingkir tegese kowe dadi kepalang panganku. Ayo. Ndi dewulungake salah siji aku trimo. Wis pilihan. Lho iki wong loro iki. Apa sing cendhek cilik apa sing gedhe dhuwur? Karya milih. Sing cendhek cilik kuwi rada gampang gratenane, sing gedhe dhuwur kuwi bepayane ngono. Wes karya milih. Pancen tangkeme bagong sak tanggal tawan arek tok. Kae dian tenan. Nek kancane Cilaka napa bagong kok seger atine kok piye. Mulih sing ndi kowe? Karo dene aku ya omong. Sing cilik iwake ulet. Sing gedhe dhuwur kaya mau. Ae wae ora enak. Ayo aku pilih kowe. Hah? Pilih kowe wae. Dak kok mumangan. Ora bayare milih. Ajae. Oh, urip pisan kalau kok dipilih macan. Dipilih rondo ayu. Wong sugih lalen. Rodok budek ayo. Pamalu dikir kok malah dipilih aku lah Cilaka to. Ya teman-teman salam ya nak karo pandamun karo dina nerkekonan. Turun protesan padang. Saratula kowe kanggo gawe lawan pola kawan bayu. Arjuna wae. Mangsan kira-kira lantek mbok tangan sak anak alabimu. Wah, lepat mbok enteng kemat omne untal malang.
Ayo. Lah kok sing lembur malah turu nyedik ning ngono. Wah, apa boyo iki sing dikudratake dadi pangan. Yo, tak bukae. Nek urung-urung tak pangan aku dosa. Ayo. Dia malah turu ki kepinje tapi. Hai. Senangan. Mlebu kamar wong ra. Rumah kali iki kepiye? Ora takon. Mbok pintune diketuk dhisik. Ora kok ngono kuwi. Pancen macan ora uwus. Diomongi ora gugu. Wagek perlu barang. Biaya ora. Ora ngono kena turu ning sorga yang ngene nek. Tangkepe nek. Ayo ngopo kowe golek aku? Ayo, saiki kuwi Budi apa Bayu? Nek Budi piye? Ayo, nek kowe Budi tak sebadani monggo tak rambungi. Nek aku melayu, ayo melayu tak oyak dadak bekok kowe. Ora urung dadi panganku. Nek aku mandeg, ya tak pangan. Ya mandeg wae nek ngono. Ora mulung aku melayu boyak kecekel mbok pangan. Ngopo dadak ployan-playan mayang-mayang rono-rono. Oh, pakai ketemu nek kene ya ning kene. Bae. Wes, timbangane aku engko nek melayu ndak ketangkep. Lho wes nyoh nek mbok pangan-panganan. Manes aku. Panjang wis tak sejahat. Panjang kamu ngancam ni wis suwe. Panjang iki mau kanggo celirap. Ya. Wis lilo tenan wis. Wis. Iki wis panjang wis dadi hakku ayo. Mongso bojomu wis. Nek panjen ngono. Iki merganing panganku wis lila tenan wis. Akon mati ning aku. Gendang, alah. Kali ini setelah eksis, orang dandang di pangan, bikin godolanan. Kali setelah deg-degan nih, gue nama injik bae orang. Sudah. Wah, itu pangan sih kok ngewoke, ini dituruti ya sudah kena. Wong kene sladeg-degan rasane dipangan macane kaya apa-apa. Macam-macam kekedak. Wah, itu pangan siji kok ewo garape. Garape. Sampai kita nyaplo ya ora dagang senengane cumene kobro. Mene kobro aku kesepiok ngaradan. Wah, aja kene nek kene. Nah, kene aja lho, kene keri lho. Ajeng ora keri ndi? Kene nek kene ora kene. Ati ning aku. Wah. Malah minggat. Wis kencan ngoyo-yo.
Siliwangi kene lunga kok omah wis wae. Ora entuk gawe. Wah, pancen kawane Dian. Wetenge rusak. Ya kok ngene iki to, ente kan mangan nek campur-campur. Wong glatak ki ndelalah, nyandi playumu ha. Kita wujuding sadurung mriku dumados saking Sang Hyang Bathara Brahma. Opo aku? Belum. Kau wis ngerti karo aku? Aku wis ngerti lawan jeneng kita. Oh, kita. Iya. Wis apa? Ulun. Oh, ulun. Mereka coba bingung aku tak dari cucuk mulai batang-batang harta cukup kukune bener-bener aku Bagong kita matura kawan bendaraniro kaki Arjuna kita matura kalamun ulun rawuh. Oh, ulun rawuh? Iya matur karo kita matura karo Ndaramarjuna ulun rawuh. Oke. Cek. Opo bagus. Padose ulun. Ulun opo? Nika wae enten ulun goleki kita. Petro. Opo bagus. Kok ngomong apa ta, Bang? Alah, kalau terus goleki ulun ngono, ulun ku goleki Ndara Janaka dikeki kita. Iki nek omongan kaya sing cetha. Alah, sampeyan ra ulun nggih? Iya, ulun. Nah, lho, kandhani kok ulun goleki kita. Kita iki mau kepiye? Lah iya kowe iki kepiye? Aku ki malah judeg. Aja nganggo ulun karo kita. Kita ki piye? Kita ki aku. Kita ki kowe ulun kuwi aku. Oh, ngono to. Niku basane napa? Ulun iki dewa. Alah, dewa. Aduh.
nong nong neng nong ta chu chu tok kowe iki ngopo ya ya Pak kamu ra kudu ngono nek ketemu karo dolen cepet neng nong nong neng nong nong ning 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 panjenengan iku Dewa sinten ulun Sanjang Bathara Brahma alah lah mbok mau omong ngono ra ya tak dan apa padosi pekulun Bathara Padma Cukup Petruk diri ana kae sapa bakon lambene kaya ngono ngomong ora tau cetha Ulun Bathara Brahma iya Petruk niki mau sing mbok Sardula iya sing mbok Sardula mau jeneng Ulun nah pendidikan kok kalih Bagong ora paten normal Bagong niku Bendara Maturana Ulun bakal mawan tangan nggih kok Den menika pukulan Sanggang Brahma apa Ndara oh Banjur Sanjang Bathara Prabu kepat kaya kilat kesit kaya katik Sangarjuna dene Rama kemawat Pringgala Tundha wau to ora kaya kang ngono Jaganira Prabu Kresna Inggala Tundha
Anggila Prabu saking para putra-putra Anggila Tistiyaka. Yakin mewah Arjuna Pati Udawa pimulang praptanira para Pandhawa. Anggih Sang Prabu Puntadewa Raden Anjana Udara mewah Raden Arjuna ingkang mantos manten marang wonten ngasanira Sang Prabu Sripatara Kresna ingkang tembe napa nendra. Nampi panjenengan
punira ingkang rapa munggul pawenang Raden Arya Werkudara. Dahat geget pingget raosing tanggal. Saksana Sangarguna sigrang ningaken cipta. Anglinang Sukmaraga tinilar wonten ing Jalatudha sikmanira minggah wonten ing Kayangan Suralaya. Para Pandhawa sami miri saking gaganira Prabu Kresna kocap. Praptanira Prabu Duryudana miwah para kadang saka Kurawa mruduk prapta wonten ing papan saranira Prabu Sri Bathara Kresna. Sing semeti mungwing patrapatan tawani ngaliwi ciling sasongko saking graning arko Bapak Durna pun ketipalan kena jawab ke ketingalipun menika Arjuna nggih ketrayipun Janaka nah kaya ngoten kuwi entuk ana wong luwih lancang boten ketrima akhiripun Kakang Prabu Kresna malah Arjuna ketingali mati kaku wonten sahandap pampiyanipun Kakang Prabu Kresna keparipun anak Prabu ing mangke kula aturi merintahkan para kadang saka Kurawa kinen mungune drahipun Kakang Prabu Kresna sinten ingkang saged mungu badhe ageng ganjaranipun oh nggih sendika kan sanjane para Kurawa ingkang sami mungune dalanira Prabu Kresna paneh sulai nalika semana Sang Prabu Karna Basusena dadi Romo Prabu Kresna sarwi nyandak jaganira Prabu Kresna kesangrating daya pengarima wing pinjang Baratayuda daya binangun Sang Prabu Karna kerja pegat jagane tanding lawan ingkang rayi Sang Arjuna mundur palarasan karo tatar saged mungune dalanira Prabu Kresna kocap Sang Dursasana lan yanto bengak ngok swarane parandene ingkang sare tatar kersa pegel yasira Sang Dursasana sigra ananda panggang ingkang narestaji panggang ayam punten kabeh duwe kasumpah pakasembaraken wonten hangganipun Prabu Kresna menapa pralamtika kalamun benjang patine Sang Dursasana kedah kapoteng-poteng kaduwe kanthi wujuding panggang ayam wonten malih seraganing kula nggih Sang Jayadrata nalika semana mata sirahe
kelawan Prabu Kresna. Minangka dadya pralambita kalawan ing benjang Sang Jayadrata. Patine kadya wujuding ingkang genpatra sirahe. Marga semana Piyana Pati Harya Sengkuni. Sigranya ndak pisang ingkang kinarya saji. Pisang den onceki. Kulit kinarya bebalang Prabu Kresna dene mlebetipun kandhar Pati Sengkuni. Sarwing leleng macake esuk ewa kawon Prabu Kresna. Kocap menapa pralambita kalawan besok patine Pati Sengkuni. Kaya wujuding gedang kang deponceki. Nadyan kathah lagane para kulawa palandene datan musikake kang nembe Indra. Duka nyayasine pisan Prabu Duryudana. Jagake Kurawa pating krembyah kakehan cacah. Ora Prabu gawe ngatasi buka wong turu wae. Ora bisa tangi apa kelakon Kakang Prabu tibane pusaka. Prabu Duryudana sigra ngasta pusaka Candrasa. Ing pangangkan nedya katamakaken ingkang nembe Indra Prabu Kresna. Eling-eling Prabu Duryudana kirang kasutapanipun mila Sora Prabawa kelawan Prabu Kresna. Ing cetha nedya namakaken pusaka nanging kesangkrating daya pengari bawa sami sakala sumrepet panone Prabu Duryudana. Kaya pinaku mantra gaib temah lol kang lime mijil terus amurwaya. Ter sarirane Prabu Duryudana temah gregeli dinara ngasta pusaka mawah kalenggak Prabu Duryudana mundur dadi royongan.
ing pagagan rak manguwa kaya-kaya sungsah kita lamun wis meh wanci gagat bangun ninjang lawa kalong saliran arep gancang gris urupan berikan jadi kawananing sumuni rembulan wis gumrewang sak ninggiling gunung marpa midit ngesi saking dumadi yayang kasuci ning bawana sireping demang rawi manjing jaladrip jar pajar bemantilat dityo kang naton kumun-kumun tandane midit saking Sakrawa anu-anu pendikin langit dan yombab barawar minulai abelah jagat wetan tempat dan koplak dari semesta abrit diungu semua biru tamuh tarung dan yosawiki midiliro datang sumengko amuk sinangkan purban yang kodrat kadrem gayang kang Iwan Suryo pranelo jagat wiwit cipta pindho ginugas saking Indra gunung-gunung alami biru bebanjengan sin mulane kok petak lerpinas sukune rolin putan tebus lamat-lamat kawis ora ing gandel karang kitrim yang kekayon ramyang-ramyang wis kawuyan desa-desa Banjar Dawa jajar urut Cakrawala wirates ing pesabinan wancine tandur sumilir kaduliring Prabantana nyep-nyep ron-ronan akarya raras kang samya amlat Suing ratri swasana sepi nanging juti ginugas dening Sang Hyang Surya sami sakala gumyak swaraning puki wageng alit tan pilih bangsa. Samya nguteh ting sarwet kumbal cuk ampuh. Wanune wis ganggu manah dingah marya Sang Hyang Paraditya ing pangadat dintenangke antuka memansan. Datang kanten swaraning sawung kluruk wentek simerak manmuhing pegagan sinawung bereneng kumbang nesuk sarining puspita dadya asri swasana jagat enjang amung tani wis midhiri saking wisma anggening raja kaya sarwi manggul piranti petane kang pinuju mring pesabinan yang kategalan pemuntat mbok bakul Sandyawala ngiringan gendong tembok isi wulu warni-warni sinambi arengan-arengan sineling kebujengan jahat akarya regening padusunan janiyaning talaga kandhane mambang tanpa ulang pamane Lintang Surya Kusumayana sumawur Kanjeng kang kawur sipta ora kaya kang ana jroning kayangan Salindra Sawana sumirat lan panggetan candrane